Ajeng sik rame napa langgam rin? Hah? Langgam nggih, Mbon. Duwong ayu. Papu jeneng ati. Nun sewu ibu-ibu sinden, yen pangapunten nggih, Bu. Kaya ngene wong nandang asmara rino kala wanawa ngine Masyaallah penontonnya kata sangat. Moga-moga dalu niki mboten jawah rumiyin ben nonton tenang tur kepenak nggih. Ndedonga bareng-bareng. Duh Dewa Jawa Tagung Leganono mring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu enggal lo paring usodo mring wak mami kang lagyo angidam sari uga nandang as moro mirunggan katur jajaran perangkat desa, jajaran muspika, jajaran pemerintah daerah Kabupaten Pekalongan sedaya kemawon ingkang dalu menika sampun kersa rawuh berkahi nggenipun tasyakuran merti desa atau tasyakuran desa desa Sumur Jumblang Bugu. Mugi-mugi ngantos paripurna lancar kalis ing sambikala. Kanca-kanca pradonga nuwun sewu nyidam sari katur monggo. Mamul kaya lagune ya joget sing tertib oh ah oh ah oh ah oh ah oh upama sliramu sekarang melati aku kumbang idam sari upama sliramu maragi wong manis aku kang bakal ngliwati sinaksen lintange luku semono janji prasetya ning ati tansah kumantel ing netro rinoso keroso rasan ning trio oi mitro sak jagat royo kali ngono wong
Ceker lan samudra asik oi ora ilang memanisi aduh dadi ati salawase sineksen lintangi luku semono janji prasetyane ati nganti mati ora bakal lali lagae lintangi pun biantu nggih sedaya nggih hey oh ah oh eh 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 sumur jomblang bogo bergoyang wase ayo goyang ayo goyang ayo goyang monggo bareng-bareng yuk waranggonane sedaya kompak masuk baik kok ayo asik oh ah oh eh oh ah oh eh oh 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 la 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 ayo asik cinta sen lintangnya luku sonong janji rasa rasane ndriya masuk monggo Bu Sinden tarik la hey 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 la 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 eh ayo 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 la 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 kula wau pikantuk pesenan saking Bapak Bupati. Pokoknya sing paling semangat jare untuk hadiah. Ki sakmene iki sing paling semangat Mbah Mulyono dhewe. Tak kaya hadiah munggah panggung sini. Nggih, tak kaya hadiah. Dompetku, dompetku, dompetku. Nih, nih, nih. Jenengan semangat dhewe Mbah tinimbang liyane. Ya, raketan 20.000 tak kei itu. Pak, Pak aku ora duwe pecahan, Pak tenan dekin. Mbah, ya sanggup piro? Sanggup duit piro? Kulo 4 pasan yang ngecek wau. Piro? Ngecek ke pirang ewu? Ngecek wau kali 2.000. Oh pas to ngeyel. Aku ki apal kok biano biaya kini ki. Sini-sini aku yo. Ya. Nyo. Kurang betul? Kira kata. Kare 20.000. Kita tambahin ya. Pripun? Oh, berarti tambahin. Jaluk piro mana? Jaluk piro mana? Nge salinan. Ya. 20.000 ya. Loh, sing penting ana ikhlas. Oh, ora semangat to nyene iki. Nyanya-nyanya. Tos. Kasih. Engko pokoke nunggoki Pak Dalang nganti rampung, oke? Sampai paripurna. Terima kasih. Salame apa salame? Salame panjang umur Pak Dalang, mugi-mugi parana sukses. Dadah Dalang, kaca sing nanggap. Terima kasih. Ini Pak D ini semangatnya luar biasa loh. Dan ini Pak D siapa namanya? Cahyono. Pak D Cahyono menika ibarat sepeda motor keluaran terbaru. Jadi ini sepeda motor Matic tanpa gigi, ya. Oke. Matur nuwun. Makasih Mbak Cahyono. Ya, wah lumayan sore untuk 120 dolusan. Loh, era ya dagelan. Wong jare kira ana kambruke rene lho jenengan iki. Nggih, monggo Ibu-ibu lanjut, lanjut, lanjut. Yo. Nalika sira endang. Ae, ae. Lamun-lamun sira bakal lali asik lakae lintange mlaku
Wiyogane tasih nom-nom sedaya waranggana kita sih nom-nom sedaya. Nanti disambung lagi, sakniki dilanjutke acara rumiyin nggih, Lur. Nggih, ampun kondur mangantos paripurna. Matur nuwun, monggo Kang Mas, terima kasih.